polo bengi-bengi ngene iki sik tetep hunting lho oleh teko mbae pusaka sing iki mbuh iki model koyo lading tapi kok ya full sak danganane Hoshiaji iki jimatan apa ya gak ero iki polo pamore Tejo Ginurung sarip lading napa sarip lading sarip oh lading sarip jarine mbae jare mbae lading sarip sing iki gelang iki polo gelang bahane ya Hoshiaji polo lho bahane ya Hoshiaji bahane Hoshiaji model koyo ula polo tapi nek jare mbae iki welut putih gelang welut putih polo sing minat langsung ae di Japri polo